Di lintang. Ana Dek Lintang. Lintang Kairo. Aku lah ya iya. Apa? Lion Maroko. Apa Lion Maroko? Lion Maroko. Nek khusus lintang Kairo sing undang kudune Mas Dalang. Lho Dalang muda. Lho iya. Lho. Dalang muda iku kudu satset lho. Nembang apa? Lho ayo sembarang. Dalang kok takok. Lah nak bayarane kok ora takok. Aku ki nek perkara wayang perkara apa ki iso cepet ning nek perkara wong wedok rada ora bisa satset ae. Mergo aku ki wonge alim ngono lho. Dek Awang, Dalem Mas. contoh ana bapak. Pripun niku? Sok sapa wae nek pengen terkenal. Iya. Medoke kudu kendel. Bapak, Loh, lah Pak. Piye? Berarti ngarani Pak Sigit wedokan. aku gak ngarani. Lah apa? Umpama Umpama. ketoke kok iya. Nah, monggo kula pasrahken Pak. Slendro. Nah, ayo. Heeh. Panas mlaku ora nggawa kayu sandale diseret dramane bentuk Surabaya sine radio Jakarta biru tetap merdeka. Sugeng dalu Dek Lintang. Nggih, sugeng dalu Mas Dalang. Nggih. Wah, wonge ayu aku seneng. Umpamane kok wong lanang kok seneng piye, wong piye? wedok, kita ungkapkan. Oh, lah iya ngono kuwi lho. Lho, kaya kok contoh nih. Jajali piye? Piye yo? Contoh nih. Pripun? Ya mau medeni lho, Mas. Lah aku gendruwo. Ya gundulmu kuwi lho, Mas sing medeni iki lho. Gundulmu jare. Gundulmu. Gundul ini ki sing apik. Kok iso apik? Nak sirah bilem kena nggo keplak-keplakan. Lah ngono. Tapi mau lintang iku kok apa ngrasani Mas Yon kok gundule kaya cilok ngono. Ya jan kayak cilok sing Kayak di apa? jumbo. Cilok. Oh, nama kleti. Ngawur. Lintang cah cilik kok mbok ngono iku piye? Lah ngomongmu jadi kaya cilok. Dek Lintang. Nggih, Dalang. Dalu niki sampean sowan wonten ing Rembang gitu teng Rembang. nggih, Sendang Mulya ngiri teng Bulu. Alhamdulillah, nggih. Nggih. Ngaturke napa sampean? Ngalah kamu angis. Ngene lho, Bang. Piye. Tuku brambang, tuku tahu. Apa kuwi? Lintang, Dalam. I love you. Ama, medeni. Iso apa ora Mas Dalang ngono kuwi? Ayo iso ora. Dek Lintang. Dalang. Sampean ngerti ora? Bedane sampean karo eneng loro lintang ning beda kelape. Lintang Kairo sing kene karo lintang sing ning dhuwur. Ngerti Nggih. ra? Bedane apa? Napa? Nek lintang sing ning langit kae madangi kelip-kelip ana ing jagat. Nggih. Nek lintang Kairo madangi atiku. Nek kok gumun. Gumun aku. Lah iku status Facebook diwaca kok. Terus ae cah Iku iki. status Facebook. Lho, berarti ora curane Ora ati. kok ati. Masa ora curane ati? Lho, iki piye yon carane yon? Lah mbah. Paling ora jabatan tangan apa dipegang tangannya ngono digandeng. Wah, mosok ngono. Lho iya no. Aku ki anu aduk piye? Tremor. Lah apa kok nggo tremos barang? Iki jane kuping apa gantelan panci? Iki ora kuping kok. Apa? Napa? Lah mau kok tremor iki apa? Tremor iki. Tremor itu Gemeter. dredeg gemeter ngono Oh, Bu. gemeter. Mangan sik Awang. Piye? Mangan nak dredeg. Lu karo ngene kok dredeg leh wang. Contone sik, contone sik. Karo aku. Kok karo kowe carane waduh aku ngono iki engko piye yon? Ora apa-apa. Ora apa-apa. Awang warai Bang. Aku mang diwanti-wanti Alek. Piye? Pokoknya aja nganti nyenggol lintang Kairo. Kok Lintang Kenapa? Kairo jatahe dalange ngono. semane Alek bawa ora. Ya, ngono. Warai. Tak contoh ya, umpamane ke lintang. Lintang. Lah lintang iki ya. Lah lintang. Ya ora apa-apa to Mas, ge percobaan ngono. Umpamane. Umpamane. Mosok lintang tek ngene. Ih, Umpamane. iki kok manyen-manyen to Loh, bibir. ngene lho Mas Dalang. Piye? Lintang Kairo. Lho.
Lah, iya ngene. terus. Ya, lintang rono. Rono. Sayangku kang dadi ati. Ya, asik. Ati iki datan bisa lali. Asik. Ya. Tangane demek. Li saya keli. Kelingan lamun kelangan. Kelangan sumpingmu kembang rene sayangku. Kembang tresno. Mriki saiki ning ngendi? Kamu gawe tangis. Redeg aku. Tangis tresno. Iso ngono lho, Yon. Tumene sing mata. Hop. Rangkul. Kowe iki ngopo? Iki jane kek ngopo to, Mas? Aku ana wong ayu kaya wedhus memet ya, Yon. Aku ora kabeh lho nak meteng. Lu nglanang kok iso. Lunas ya gandrunge ya. Lunas. Wes. Walah. Gimana perasaannya? Agak-agak duk ser. Ayo. Ngene. Asine Lintang iki apa menjaga perasaan karo Gading? Lho ora. Iya. Iya. Ngene lho Cah, apa jenenge sing jenenge seniman ning dhuwur panggung ki kaya dene milik umum. Oh iya. Milik bersama. Profesional. Profesional. Mas. Tapi Nah. ora iso ngono. Lho profesional ndak. Dino iki kabeh ki sayangku kecuali sing pikir dhewe ngono. Berarti milik umum. Milik umum. Cara diambungi ngono ya to, Bro? Ngawur. Ya ora mareng to, Mas. Lah jenenge milik umum. Terlalu kowe iku. Kok terlalu iki piye? Ada batas-batasan. Nah, ada batas-batasannya. Lah ngambung nak ngono tok, Dar. Ngono tok piye to jane iki? Piye? Lah kok nak ngambung bojomu piye? Padha wae kok iso. Lah Mbak Lintang niki ngaturke napa? Nggih, ngaturke napa, Mbak Wonten Lintang? panjenengan Bapak Nggih. Haji Ngaturaken Widodo. sugeng dalu Bapak Haji Widodo. Kalian Bapak sinten malih? Bapak Bambang Pak Lurah. Bapak Bambang, Bapak Lurah, wonten. Bapak Bayan. Bapak Bayan ugi rawuh. Bapak kami tua. Bapak kami tua ugi rawuh. Niki wau jan lengkap nggih sedanten rawuh sedanten. Cari sing nek omah cari. Lha malah apa? Cari ana kewajiban sapine aping lairno. Ah, ditunggoni. Nggih, heeh. Nggih. Sampean yo anu nderek pitepangan riyin kali margo ten Anjing, mriki. derek pitepangan saderengipun dipun tepangaken nami kula Lintang Kairo Bapak Ibu saking Kediri Jawa Timur. Wah. Nggih. Nggih. Jawa Timur. Tapi wau kalau wau jam pinten mrikine Mbak Lintang? Jam 2. Jam 2. Nggih, kula teng base camp. Oh, teng Nggih, mriko, base camp nggih, mriko. Nggih. Lah sampean sakniki tesih sekolah napa pun kuliah napa pripun? Kelas 1 SMA, Mas. Oh, kelas 1 SMA. Nggih. Cara aku nak sebelum ada janur kuning melengkung, Ngapa? tak terabas yo. Heeh. Lanang-lanange jagat. Iya ya. Takno apa satria apa jenenge iku lho. Apa? Biasa. Ayo niki alung untuk awang tinimbang untuk Jaya Beduk. Alung untuk awang. Asem sih bedek. Wah, aku Nggih, dalu menika acaranya menapa Kang Mas? Niku wau. menika dalu niki wonten kalih Mbak Lintang. Nggih. Sing pertama niku para warga desa enten ing Ngiri Sendang Mulya ngriki Oh, nggih. ngadani kaleman. Kaleman. Kaleman Nggih. menika Mas Nanda, jelentrehke Mas Nanda. Kaleman menika syukuran nyukuri tandur, Tandur nggih. sing wis Tandur, meteng. Pari. Lah nyukuri Simbok Dewi Sri. Oh, Nggih, nggih. ben mendapatkan kesuburan ngoten. Oh, nggih, mugi-mugi kagem Simbok Dewi Sri pinaringan kesehatan. Hah? Eh, Lah piye? Lintang. Kakak itu. Astagfirullah. Ngene. Simbok Dewi Sri iki anu, apa jenenge pralambang. Wah, Sri kuwi kaya dene Pari. pari ngono lho. oh ngoten. Lah tak Dudu kira ki Simbok Dewi ngono Sri. lho, Mbah Dewi Sri ngono jenenge apa piye? Dikira Lintang iku Mbak Sri Galrejo ngono lho. Kalbijo. Iya Galrejo ngono lho. Lah nek Dewi Sri menika Wujudipun Oh, pari nggih. wujude. nek Sri Gombak Sri Gombak kuwi wujude tela. Tela. Sri Kuncung kuwi jagung. Nggih. Sri Sadono kuwi degan. Apal men kowe ya. Apal. Toprak kulino Jawa Tani ya, Mas. Heeh. Joko Tani. Lah.
Heeh, niki sing pertama dicoroni niku terus sing ping kalih niki wonten sosialisasi Mbak Lintang. Nggih. Nika sosialisasi forum komunikasi sosial politik dengan tema politik digital. Politik Nggih, digital. keterlibatan media sosial dalam meningkatkan partisipasi politik melalui pagelaran wayang kulit. Nggih. Nggih, jadi malam hari ini kita mensosialisasikan soal politik dalam media sosial. Nggih. Mergo ini nggih di live streaming. Oh, di live streaming Nggih, juga. teng Sigit Channel. Nggih. Kalian channel Kesbang Pol. Nah, Kesbangpol. Kesbangpol. Ya. Wow. Kesbangpol. Nggih, menyapa teman-teman yang ada di live streaming juga Monggo, nggih, nggih, Mas. monggo. Nggih. Kalian midhangetaken dalu menika. Lah nggih. Niki wonten panyuwunan apa mboten Mas Dalang? Wah, panyunan kathah niki kanca-kanca wasit Gemar sudah mempersiapkan sadurunge khusus kanggo Mbak Lintang Kairo latihan kabeh iki mau. Wah, wah, wah. Lagune Pripun, Kang sampean, Mas? lagune sampean. Lagunya? Lagune apa ki mau jule ya Allah. Malah Wah, oke banget aku laguku sing tak setel sampean gur memanik terus kok. Memanik. Heeh. Nggih napa memanik mawon? Hah? Memanik mawon. Memanik mengke nek wayah goro-goro. Oh, nggih. Wah, iki kathah sing nonton do request akeh banget, tumpuk-tumpuk undung ning kene. Alhamdulillah. Saking banyaknya penontonnya loh, Kang. nggih. Alhamdulillah. Ini mau guru pengen nonton piye to Mbak Lintang Kairo sing ning TikTok kae lewat. Piye to Mas Gundelis lek ting TikTok lewat iki piye to jane? Mas Gundul. Liun. Oh Lion. Ora gun. Lah kok ora ngerti jenenge jenengan. Kenalan Mas Liun. Oh iya, iki tangane jemek Jemek ya apa jemek? Jemek. teles. Tangane Nah, jenengan. cara lho. kono jemek. Tanganku berarti Telas. bar tanggung sapatak iki mang apa? Ora mbok lapi dhisik. Dang lapi piye? Wonten tembang niki sing Mbak Lintang niku muga nyawiji. Oh muga nyawiji. Muga nyawiji nggih. Oh. Oh nggih. Iki spesial kanggo Mbak Lintang. Kanca-kanca do latihan. Oh sampun. Sampun. Alhamdulillah. Oh, sudah modal nekat kabeh bengi iki. Kalau nggih. Saestu guyub rukun sangat lho nggih. Wah, nggih. Apa campur sarine apa namine? Napa? Niki paguyuban Wangsit Gumelar. Wangsit gumelar. Nggih. Ah, nggih. Monggo Mas. Muga nyawiji. Muga nyawiji. Muga nyawiji niku repe sing pripun muga nyawiji niku? Tak joko tresnomu. Sapinten Mas? Tak joko tresnomu. Tak enteni tekamu. Senajan bimbang ati mergo kowe ra ngabari tansah tak enteni aku wis ngucap janji. Wah, elok. Nadanya kurang tinggi Mas. Nadanya. Doyi nadane dhuwur no yi. Iki Munggah gendeng. Oh, pasnya samonten. Nggih, niku mungkin pun, dicocoki mboten kalih apa-apa. gamelan. Kanca-kanca Mas Gimana ngoten niku, Mbak. Kreatifnya dadi ora mung guru orjen ning gamelane melu. Oh, nggih, leres sangat elok saestu. nggih, Mboten napa-napa pon. Yuk, muga nyawiji Lintang. Lintang Kairo Wangsit Gumelar dadekno co. Wangsit gumelar. Oke, Dek. Sugeng dalu Bapak Sigit. Ngapunten Pak Nun sewu nggih. Wis cekap limang sasi kowe ra ngabari gawe bimbang atiku iki boyo ngertenono apa sing tak rasa janji atiku ra bakal liya nalongso nganteni kowe teko
Niki wau. Berarti niki mau nembe dadak damai. Dadak niku. Alhamdulillah. Luar Jan. biasa. Luar biasa saya. Lah, Sangat lagu niki kita nggambarke antarane wong loro sing wis arep berkomitmen kita ya. nggih, nyawiji. Oh, nyawiji dadi siji. Nyawiji dadi siji aku dengannya. Ya. Dengannya tengah dalan. Dengan siapa kok dengannya? Dengan orang Jogja. Kowe dengan sapa ya? Nyapa kok tuding-tuding iki? Orang Jogja, kowe wong Kuangsan. Aku Jogja. Kok iso? Aku Jogja. Jogja apa? Jujuk saja. Malah kok. Jogja jujuk saja. Nggih, alhamdulillah nuko nyawiji saged katuran. Nggih, Mbak Lintang. Nggih. Wah, sampean isih enom ning kok nggone ulah swara tresna budaya kok iso kaya ngoten niku pripun carane pripun niku wau? Pripun to Kang Mas? Niki nggih namung sawontene nembe ajar menika. Mbak ajar kok apik ya. Ya ndak ya. Iya. Apik, Apik no. seneng. Iya no. Seneng. Warai, Hah? warai. Wes mau no. Bu Warai piye? I love you. Pindah. Pripun niki? Napa menawi saking Menawi wonten Bapak Dewan? pamundutan saking Bapak Toto. Dewan. Nggih, Bapak Pak Lurah. Lurah. Bapak Lurah. Apa? Ngersakaken tembang menapa Bapak? Sing kedah minggah panggung sinten mawon Mas Nanda? Oh, nggih. Stanten mboten napa-napa. Oh, ngoten. Nggih. Wonten Bapak Lurah, Bapak nggih Haji wonten Widodo, Bapak Bapak Haji Widodo. Widodo, Bapak Nggih, Pak Jogoboyo, Mas EO, Mas I.O. Wawan, Mas Mas Wawan. Wawan, EO, nggih, sumangga. Terus sinten meneh Mas Monggo katuran minggah pepanggungan Bapak. Niki kuwadah niku wah WA aku nganti ngelek kabeh. Wonten Pak Widodo gitu. Terus Pak Lurah, Pak Bayan, Pak Carik, Pak Jogoboyo, Pak Sumangat, Mas Wawan EO. Ayo. Duduk. Monggo. Monggo Pak Widodo, Pak Lurah, Pak Bambang, Pak Bayanji, Pak Carik Sirno, monggo Pak Jogoboyo Sugiarto, Mas Wawan itu ya Mas Wawan. Ayo Mas Wawan. Mas Wawan wajib enggak nih. Monggo Mas Wawan. Dipernahke ya, dipernahke ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ingkang hormati para rawuh, wabil khusus Bapak Kepala Desa Sendang Mulyo, Forkompimcam, Bapak Camat dari kepolisian, staf dari Koramil atau yang mewakili, Pak Ikit, kang hormati Ahmed Sewu, Pak Ikit, dan kalau tembriki rada isin panjenengan. Ora tau nanggap sampean aku isin. Wis rasa nanggap Pak Ikit larang. Nanggap wangsit wae ya. Wis genah murah ya. Ahmed Sewu, Mbak Lintang nggih. Nggih, Bapak. Riyayine kok wayune kok ngene. Wedok Pak. Nggih, dalem badhe matur. Nggih, monggo. Kawula mriki nika rencangipun Mas Didik. Ndak wau semayan kali Mas Didik, Mas Wit, ayo baturi aku nekani syukuran wonten Desa Sendang Mulya. Gandeng kawula kali Mas Didik niku kanca apik, tak royo-royo kula teka wonten mriki, ya mbake malah mboten budal. Ananging mboten usah kuwatir. Mas Didik sampun titip weling, titip salam kangge masyarakat Desa Sendang Mulya. Mas Didik ndongake muga-muga masyarakat Sendang Mulya sakabehane dipun paringi slamet, sehat, panjang umure. Nggih. Lan Mas Didik juga ndongakake niki wau acara menapa Pak nggih?
Kaleman. Kaleman niku mbancaki tanduran pari lan palawija nggih. Muga-muga desa kene sok panen kabeh gemaripah loh jinawe. Amin. Mangkaten wau titipane Mas Didik. Matur suwun. Monggo Pak Enggi dipun lanjutake panjenengan. Nggih. Nggih, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Datang panjenenganipun Bapak Sigit. Datang panjenenganipun Bapak Widodo nggih selaku DPRD Kabupaten Rembang dari PD Perjuangan. Nggih, sepindah ngaturaken matur nuwun sanget atas rawuhipun. Nggih, menapa ingkang sampun jenengan sampaikan kala wau, kula minangkani pemerintahan desa matur nuwun sanget Pak atas aspirasi panjenengan. Mugi-mugi DPRD Kabupaten Rembang khususipun saking PD Perjuangan rezekine lancar, paring ora kesehatan lan dados rezeki kang barokah. Amin Allahumma amin. Salajengipun kagem Mbak Lintang Kairo nggih nembe sepeda mriki nggih Mbak. Nggih, Bapak, nuwun sewu. Badan kula nggih Lintang Kairo ku ndak wonge piye kula ngoten Mbak. Nggih ngoten niku bentuke. Tapi alhamdulillah pun kepanggih. Nggih, alhamdulillah, Bapak. Insyaallah mungkin tahun ngajeng saged komunikasi malih Mbak nggih. Amin, nggih. Pokok jenengan ndang mriki malih lho, Pak. Nggih. Terus kali kagem Pak Widodo selaku wakilipun Bapak Didik nggih. Sing makili saking PD Perjuangan aspirasi jenengan dari tahun ke tahun kula tenggo Pak. Siap. Matur suwun sanget saking kula. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sampun. Ngature pengen nembang napa ajeng Nggih, bakso napa napa badhe pripun? ngersakaken tembang Nggih. menapa? Napa badhe napa? menyanyi ikut menyanyi Napa badhe ngoten menyanyi, duet bareng ngoten menyanyi. nggih pareng Bapak. Sing nyanyi Mbak Lintang mohon ampun. Nggih. Wah, nggih. Oh, berarti jenengan yang Ajeng nyawer beksa. ngoten, Mbak. Lah waun Mas Gundul kalian nganu nggih pun disawer masa kula Oh, mboten ngoten lho, nggih. Pak. Nggih, monggo. Lah Nggih. niki lagune napa Pak niki? Monggo. Nek kula nyuwun sesuai asmane Mbak Lintang. Apa? Lintang Asmara. Lintang Asmara. Wah, Mbak Enggi ya. Berarti duetnya kalian jenengan nggih Mbak Hengki? Nek kula mboten saged, Mbak. Saged kali baca mboten apa. Sagete kula ya lal waton ya lal waton. Kalau ya bat rotim barang. Pun mboten saged nyanyi mboten napa-napa, sing penting niku saged nyawer ngoten lho. Alah. Tak golekno tang. Iku lek golekno Mas Lion lho. Oh iya Mas, matur suwun Mas. Nggih, lintang Asmara nggih Pak Wit nggih. Nggih, Lintang Asmara. Asmara. Ini lho lho digawake sawerane iki napa? Nggih, nggih. Sampun monggo saged. Sampun Bapak. Sampun Bapak. Pinaringan Matur barokah. sembah nuwun Bapak. Barokah. Sampun disawer mugi-mugi rezekinipun Barokah. lancar, Amin, barokah barokah. sedayanipun. Pinaringan panjang yuswa diparingi kesehatan nggih Bapak. Amin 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 ya robbal alamin. Amin. Amin. Nggih. Gak Sri neh, gak Sri. Sering apa? Iki mau Dia lho. pusi nanda percaya. Lah ya lali loh Mas. Tapi malah apik ya ya. Aku kaget muga-muga Mbah Sri panjang umur. Lah piye lah Mbah Sri umpama panjang umur Lah dirasane Mas Nanda mau Mbok Sri sapa Mbok mau Dewi Sri. jenenge Mbok Dewi Sri ya tak kira ki jenenge Mbah Dewi ngono lho Mas. Acen nak ijah cilik ngene iki gemesno ya ya. Ya kan aku masih di bawah umur. Lek pengen gue sing luwih gemes ke meneh. Heeh. Bu Eni Wulandari. Ayo Bu Eni, Bu Eni. Yo. Mungkin di bandinge padha gemese. Oh, Bu Eni jumeneng. Bu Eni wis ora gemeske. Lah apa? Lah napa? Gregetke. Aja sia-sia to, Mas. Bu Eni saniki ku gadah kegiatan anyar, Apa? live TikTok. Oh ya aku yo F gitu Celok. metu Bu Eni terus. Bu Eni diceluk nggih. Gen. Nggih, monggo. Mbak aku njaluk dikawinke. Ayo Bu Eni, monggo. Karo sapa Sing penting ono nyawane. Kok sing penting ana nyawane
Lah piye Bu Eni? Ya nek wedhus kaya apa ya gelem. Keliru. Lah sing kudune piye ya? Sing penting ana bolongane. Alah, Bolongane. bolongane piye? Tegese ana bolongane iki Bolongan apa? bolongan irung, bolongan kuping. Nek ora ana bolongan irung iku berarti wis Kusnul Khotimah. Pikirane dhewe negatif tak ya Mas. Kane juduk mau ya ngono Mas Lion kok iso. Leon, Dalam. upama sih padha legane to. Sampeyan nek nyawang Bu Eni gitu karo Mbak Lintang, kira-kira sampeyan pilih sing endi sampeyan? Umpama aku milih jujur saka ati, Piye milih sapa? aku tetep milih Bu Eni. Loh, kok milih aku lho? Kok Kok iso? katarak sampean ki? Lho kan seneng soalnya warisane kan akeh. Oh, warisan akeh. Umpama aku tuh karo Bu Eni paling pirang tahun to, Lho, lho, gandeng, lho. terus warisane tiba aku. Ya ora iso. Lho kok ora iso? Modar sik kowe kuwi. Iya, ndi aku mati sik. Es payet. Nun sewu Mas Dalan. Dalan. Kados ngeten iki kan napa before after. Oh kok iso? Lho, nek lah ngene iki lho, Lintang iki urung ngapa-ngapa. Langsing Iya. Lho, kecil. ijeh langsing ijeh kecil. Tapi nek wis manak pindho, yo terus iki lho. Manak pindho piye? Lah terus. Lah pinten to, Bu? Akeh lho aku. Pinten, Bu? Kang Telu. Bu Eni manak telu, tapi Telu. sayange Sayange ora apa? iso ngrawat tubuhe. Kok Tanggaku iso? anak papat awake langsing, sing sek lha iki. Lah kuwi? sinden. Lah ngapa? Dan anak telu kok awakmu ngene. Lah kowe iku lho ora manak kok awakmu ngene. Lho ngene iki tandane di openi karo Mati. garwane lho, Mas. Jumatane. Iki digemateni ora gemateni ya tetep lemu. Sampeyan iki lho aja ngelokno aku. Aku iki manak dadi gedhi ngene. Lah kowe iki ora manak kok iso meneh gedene iki lho. Iki arep Ya anak, Allah. iki sesuk arep disesar. Iki padahal wis dipitoni ping pindho lho jane. Iya, Ora ora manak-manake piye? Wes rasa nyekel-nyekel gini ente nak nyidam. Jam apa ya? Nyidam anake terus kembar aku terus piye? Lah wong ora meteng kok, Lah nek ora bobot menawa kok. meteng nggih Bu Eni nggih. Enggak jare. Sini se. Tuwek gak. Lewane nak nek TikTok ya Allah Mas Nanda. Halo. Piye? Yes. Jangan lupa tetep layar. HP ku terus tak gaden dum. Kesuwen ya Mas, iya, dadi iya. kantor ya Mas. Agar FYP kok Bu Eni ketok terus. Lah piye to? Lho, mengikuti zaman kok. Nah, mengikuti zaman lho, Mas. Lah pok zaman diikuti zaman iki mau turu. Kok malah zaman menungso meneh iki lho Lah kok. jere iso. mengikuti Kok zaman. iso umpamane kaya ngene iki lho. Ngene, nun saya ya Mas Dalan monggo, apa ya? Lintang sementara iki tak ambil alih sik. Nggih rene. Nggih. Gelem Loh, ra Disekat gelem sekno, ora. disekat sekno. Loh, sobek aku wis tahajud malah stok ngene. Wis ra Piye to apa-apa. yen kuwi? Piye to yen kuwi? Ijolan gini dah. Jare pilihanmu Bu Eni mau. Jare mau cinta karo aku. Nah, piye wi mau? Gak apa-apa ya En ya. Kok terus mbok jangkar to? Ya Bu Eni. Ya Allah. Nek disawang Ngene nak gemeske kok. lah Nah, ya. aku ya gemesne ya Lho, Mas iki ya. gemesne. Oh, umpamane mesra lho karo aku ya cocok. Mergo cocok. aku ya gagah. Gak ngentek-ngentek ning nggon ya Mas ya. Rumahku ya bagus, Lintang ya wayune ra karuan. Eni lah Bu Eni ya ngasih Eni. Bu Eni lah ya ora ngentek inggon digelarno terpal ngono wis. Gemes aku iki. Kok digelar terpal iku kok iso. Sayang. Besok kalau kita temantan baru, Jalan-jalan kita jalan-jalan ke Jakarta mau. ke Jakarta. Ah, enggak mau ke luar negeri aja. Luar negeri. Iya. Oke, kita berdua kita mainan salju ya. Lah ya. Salju. Di Jepang ya. sayang. Sayang aku soalnya bojane endi sayang. Aku bojane endi Tak sayang. jalan-jalan. Jalan-jalan endi? Wit ijo dhuwur kono lho. Kok iso Pane wit meneng ijo, ngono? blakon macan kok. Romantis kok wis gak apa-apa ya sayang. Apa kok dolan ning wet ijo ya Mas? Nanti besok kita habis ke Jepang itu makannya Kamu pengen apa? Spaghetti, spaghetti, pizza, Hamburger. terus hamburger. hotdog, hotdog. Itu Iya dong, semua iya enak. dong. Sayang, sayang. Sayang. Kono mau mangan Kita apa? makan apa? Hotdog. Alah, hotdog iki lha apa? Ora usah hotdog-hodokan. Lah apa? Wis go mangan grontol dak wis. Ya Terima Allah, kok ngenes men. grontol. Grontol lho. Terus kamu mau minum apa? Minumnya apa ya? Es krim. Mango squash.
Mojito lemon. Mochi mixu. Mixu. Iya. Wah, apa yang nggak buat Kita kamu minum loh? apa sayang? Kita minum apa? Wes go tajin. Kejemen to ya. Tajin to Pak, aku masa yo njebobok. Ini ki ape dipangani dok-dokan barang. Loh, Iya, ora apa-apa. kita naik apa? Naik Lamborghini. Lamborghini? Iya, no. Sama- Naik pesawat Oh, iya. jet pribadi Oh, nanti iya, iya, terbangnya. iya. Iya. Naik apa? Kita naik apa? Kita besok naik gandul truk. Dan irit sayang. Kita kan udah makan. Iya. Pasti kan kita harus butuh cuci mulut sayang. Cuci mulut. Cuci mulutmu apa? Apa ya? Salad buah boleh. Salad buah? Iya. Sama itu durian musangking Oh mau? iya, mau banget. Mesra. Kita cuci mulut pakai apa sayang? Cuci mulutnya pakai sabun wing. Sabun wingki apa gawe apa wong kuwi gawe umbah-umbah Ben kok. resik sailat-ilate. Nanti mulutku muntuk. Nah, untuk kan nggak apa-apa, nanti aku usapi. Kangen aku tenan. Paling ora aku mau kan nyanyi karo Lintang. Wong ayu tresnaku kinarya tombo. Lho, Nah. ki apa? Nyanyimu. Aku mbok nyanyek nopo? Pengen lagu Sing mesra, apa? sing mesra. Sing jare. mesrano. Wong lemu. Apa Kok wong liyane to? Liyane. Lagu liyane iki jajale apa? Lagu liyane ya sayang ya. Cintaku hanya untuk kamu. Ini lagu yang spesial untuk kamu. Apa itu sayang? Waktuku kecil aku gak tahu yang mungil-mungil. Ku sentil-sentil kepira pensil ternyata pensil. Kok pentil? Waktuku Apa tolong. kita melu-melu aku lapo? Lah kowe lali ya ora negak ya. Nanti tak lali-lali ben lucu ya. Waktuku tolong aku gak tahu yang nongol-nongol. Ku senggol-senggol ku kira botol ternyata pistol. Tembak-tembak gor gor gor. Tembak-tembak gor gor gor. Tembak-tembak gor gor gor. Gor gor gor. Mbak Modin, siarke Mbah. Kok gletak nyapa to sayang? Lah aku mbok tembak terus. Alah bedilku cilik Itu tadi lagunya kurang keren ya Mas ya. Lagunya kurang keren. Coba kamu Mas. Aku ya iso. Mak cedor, mak cedor. Mak cedor. Ban bocor maning. Iya, ayo terus. Berat segini tako. Mak cedor, mak cedor. Mak cedor. Ban bocah mana. Wiladalah kuwi rezekine teko. Lah ngene kok mlete. Lah kowe bisa. Lah gaweane tukang tambal ban kok. Lho, berarti kowe minimal lagumu gaweane sing dhuwur ya. Lagumu Lagumu nek iki tambal ban mbok ece, kudune lagumu sing luwih dhuwur gaweane. Oke. Apa? Wis go manut-manut penak-penak. Kok takok apa iku lho, wis tak gandeng iki kudune matur nuwun. Ora tak gandeng digandeng sapa? Ora ono iki mau dan apa grimis to iki? Lah ngapa Bu Eni? Kok kepiur? Iki paribasan sempretan suket. Dirondak malah. Nyanyi sing kepenak wae. Lho, ora mbok nyanyekno. Gak. Nyanyi monggo Ibu. Monggo. Niku wonten pamundutan apa Wah, Mas? niki wonten pamundutan podang kuning. Niki wonten sesedeman wonten. Wah, kuwatan niku. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mas Awang Grogol Jakarta Barat monitor. Salam-salam kagem sedaya sedulur live streaming nuwun nggih. Assalamualaikum wilujeng dalu Mak Cange Yulimbo nderek Mangayu Bagyo sukses nggih. Amin Pak Anom Telaga Wunu. Nggih, matur nuwun. Niki gandeng Mbak Lintang niku nek ton warna suaranya niku nek klasik ya asik. Nek garap ya oke gitu. Nggih. Iki coba rakyat tangan pisan podang kuning sik era apa? Apa podang kuning rumiyin? Iki mergo terbanyak iki podang kuning. Heeh. Iki padha-padha artis podang kuning pada zamannya. Iya, betul. Iki
iki nek Mbak Lintang iki zaman sekarang gitu. Nggih. Nek Bu Eni iki zaman Mojopahit. Tuwek men lho aku. Berarti kan ibu senior ngoten lho ibu. Seluhur niku. Tuwek kuwi kok. Ora senior sukun. Lho kok teko rokok. Kok iso? Kodang kuning, kodang kuning. Mangga dibawani rumiyin apa? Langsung mawon Nah, langsung. Iso awan ning omah wis ora krasa. Kaluyuran anggoleki sing tak sayang. Mubeng miterang ganggu galih. Ora krasa iso awan nganti hati keberatan
matur nuwun Mas Nanda. Nggih. Wah, iki tawon ana entupe. Wah, nggih. Lakon ana bajute. Nggih. Nggih, nuwun sewu Mas Dalem. Pangapunten saderenge. Nggih. Kawula dinten menika nggih wonten bablasan benjing dhateng Blitar. Oh, nggih. Dadosé mboten saged ngantos gara-gara Oh, dos pundi. nggih. Anu, Mas Alek sing ngurusi perane niku. Mas panitiane ngoten. Iya, betul. Nggih, pangapunten nggih Mas panitia ingkang pundi niki wau. Mas Alek nika. Nggih. Pangapunten nggih Mas. Ya. Keranten mincing wonten tugas. Wis penting padha slamet ya. Nggih, wonten saking Blitar mincing. Nggih, monggo atas matur sembah nuwun. Nggih, matur sembah nuwun nggih Mas. Nggih. Nggih. Ayo Nduk, cawis saji mundhak nampa duka. Siap. Kuku sing duka umelun Ning ketiasan ngapeke. Sangat tangi kipi